Mboten. Kula mboten badhe mateni sampean, Bu. Monggo nyedak mriki kalih kula. Mboten. Mboten usah wedi kalih kula. Kula mboten badhe merjaya pati kalih jenengan. Kula melok tangglet kalih sampean, Bu. Sampeyan menika sinten? Mbok Mbak Iya. Terus awakmu iki sapa, Nduk? Sapa? Amia. Niki yuga sampean, Mbok. Ngeten, Mbok. Ket wau kula inceng, kula wasi saka kadohan. Panjenengan udan tetangisan ngantos Amia niki wau teng Saben ngeten iki tujuanmu, Nduk. Apa awakmu nang sawah nganti ditangisi mbokmu koyok-koyok nelongso batine mbok. Awakmu ndolek tikus. Terus kate mok gawe apa tikus? Wis. Awakmu ndolek tikus butuhe mok gawe mangan. Mbok, niki kados pundi nalare. Amia niki ngantos nggak ada pamikiran pados tikus damel nedha. Kamangka telatah Tuban menika kondang kemari Palo Jinawi kok tasih enten menungso mangan sing duduk mestine dipangan ngeten iki. Ya napa? Inggih. Walah, Mbok, karo amyah pisan. Kula nek mirengaken sambatipun sampean sedina saged nedha, 7 dina mboten saged nedha. Kaya-kaya kedudut batin kula, Mbok. Umpami, Mbok, panjenengan kalih amyan iki kula bantu ngoten dos pundi. Ya napa? Kok bayar karo amya. Kok
Kula niat sabiyantu kaliyan panjenengan menika wonten kok kula niki melek pengen dibales budi saking panjenengan menika. Boten. Kula menika ikhlas lahir batin kula kepingin nulung sampean kalih ampun. Sebab kula mboten mentala. Wong panjenengan menika menungso kok nganti mangan tikus niki sing dudu mestine dipangan manungsa. Ngeten kok. Mriko teng gobok mriko wonten beras. Sampeyan tingali. Engke nek enten sampeyan balik mriki ngomong enten. Nek mboten enten sampeyan nggih balik mriki sanjang kali kula nek jenengan tingali. Kedudut rasaning batinku. Kamangka tlatah tuban kondang gemari palojinawi nanging jek ana kawula dasih ya kawula cilik sing mangan kaya menika. Iya, Mbok. Ana nggih. Menika beras jenengan tedha kalanipun ambyak. Nek perlu sampeyan dongdomaken kalian sak padha padane manungsa sing lagi mbutuhake tredan menika. Oh. Menika teng gobok saestu beras nggih. Terus niki, Mbok, kula nggadah setitik emas PC Seraja Brana. Niki saged damel nyandang nek perlu sampean dol damel mangan nggih mboten napa. Niki jenengan terang. Kula ngajeng pun sanjang kok. Mboten usah mikir imbal balik utawi bales budi teng kula. Kula ikhlas lahir batin babar pisan mboten milik. Kula niat sabiyantu kalian panjenengan. Ya nduk Amia. Awakmu dinane iki tak penggak. Ojo mok terusno awakmu ndolek tikus kanggo ngingoni mbokmu. Iki Mas PC Seraja Brana nok gobok ya beras. Cukup gawe ngingoni mbokmu. Nek perlu dum-dumno barek tangga teparo sing padha-padha kurang mangan. Pun, Mbok. Nek ngoten kula pamit kalian panjenengan. Kula tak nerusaken lampah kula. Wonten napa, Mbok? Kula badhe nerusaken lampah kula kok sampean bengok-bengok teng kula. Napa Mas PC Seraja Brana beras teng gobok napa kirang? Terus jenengan bengok kula niki perlune napa? Nggih. Jadi perlune sampean bengok kula niki wau kepingin semrap sejatine kula niki sinten. Pun tala, Mbok. Panjenengan mboten usah mikir kula niki sejatine sinten. Sing penting kula pun sabiyantu kaliyan panjenengan
jenengan kali Amia saged nedha, saged nyandang. Mbok Mbak ya. Nek acene panjenengan menika meksa kepingin semerap kula sejatine sinten. Tapi kula mekas kalenipun sampean. Jenengan janji nggih. Nek empun kula duduhi sejatine kula niki sinten, jenengan mboten usah ngombrawara, ngomong-ngomong kalian kawula dasih utawa para manungsa liyane. Awakmu go ngono Amia. Aja nganti awakmu ngomong-ngomong sejatine aku iso, ya. Nggih, Mbok Mbak ya karo Amia. Kula niki sejatine Raden Said Putra Bupati Tuban. Jenengmu sapa? Bapak ya. Apa sing ngregoi? Apa? Tak jaluk.
Nek terpikir-pikir desa kesok aman. Sing enak aku munggah nang kebon. Nang Ndara Bupati Lapuran. Nek desa kesro dijajah para kraman-kraman. Ndara kula kang sowan. Ayo. Ayo. Hei! Ramla. Ngerti awakmu? Apa sebabe awakmu tak kok nglayon sak tengah asik? Donyamu tak entekno, ompamu tak obong. Bapakmu tak pateni kari awakmu. Dari awakmu tak pateni eman dik kono ngayu. Ramla. Ayo. Turutono karepe Jaya. Sedilu ae. Kurang puas kon mateni wong tuaku bangsat. Wong tuaku kon pateni. Donyane wong tuaku kon kuras kon timba aku kon obong. Saiki kon ngerten kamu, Kepengin apa? Awakmu nek gelem tape bojo. Tapi lek gak gelem kate njuk tulung sapa kon? Papan panggonan kene iki. Kano jalma manusa sing liwat ana kene. Ayo, kate njuk tulung sapa? Papan. Sih, Papan. ora tak mati. Satu. Ayo kate lagi.
Bangsat kurang ajar. Enak-enak aku kate seneng bareng wong wedok. Lah ana menungso jejak aku teko mburitung. Sapa jeneng? Awakmu takon bare aku. Sadurunge tak jawab jenengku. Balik sapa aran? Ya, krik. Ditakoni gak semaur. Ditakoni gak jawab. Malih takon sapa jeneng. Ya. Nek pancene awakmu durung mangerteni sapa aku. Ana siji loro. Bajingan sak wilayah Tuban. Ya aku Jaya. Jaya. Ya sing gawe ontran-ontran ana wilayah Tuban. Kana siji loro. Ya iki Jaya pawongan. Terus kapun sapa? Jaya. Nek awakmu durung tambuh mari aku gak ono siji antarane loro. Raden Said Putra Bupati Tuban. Bareng awakmu roh sejatine aku Raden Said celinguran dapur. Aku kok heran. Saiki Jaya digoleki arek isih ijo royo-royo. Kepingin kepethuk Jaya. Nek wis kepethuk Jaya katil apa? Aku melok takon bare awak. Sale arek wedok iki mau apa? Nganti mok perkosa ono papan kene, Kepingin ngerti salah arek wedok iki. Salah arek wedok gak gelem tapek bojo. Arek wedok gak gelem mok pek bojo. Mok paksa mok perkosa ngene iki. Lah, wong Jaya kan digarai atas arek wedok dapuran kaya ngono gak gelem tapek bojo. Perkosa bare Jaya. Miner ibratmu. Wis gembelo sirahmu ngawur anggonmu ngelakoni urip ana ing alam donya. Jaya. Reh dinane iki awakmu wis ngadeg sapu jajar marek Raden Said Putra Bupati Tuban. Tak petung sarana genah tak elingno. Aja mok bacutno anggonmu gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban. Tak jaluk tobat to. Aja mok bacutno anggonmu gawe rusuh ana ing tlatah Tuban. Said didikake awakmu iki gawe pepalangi Jaya. Iya, Nek gelem Jaya enak, Said, tapi lek gak gelem katil apa? Ateges nantang perkara diapurani Jaya. Apamu sing tak wedi? Lho, masisan sore donya lebure papan Cina rek. Cincing gak urung teles. Ayo, nek anjene Jaya wong dik mauli dik wong dik daya kuwasa. Tamakno ajimu ana jiwa raganing Raden Said. Tak angakno dadaku. Tak umpamane pitik genteng dan ngabluk. Yo, pitike Jaya sing ngabluk disini. Ayo, Sing hati-hati. Mules angga weteng. Jaya dilawan. hei. Mung sakmono kadik dening Jaya. Ayo. Bebasan timun mungsu duren. Aku durene kon timune. Iya. Tak santap kono dapurmu mo gak cepaplah tak sembah idri-idri. Ojo kakan guneman ayo. Umpamakno. Pitik genteng nabluk, mari pitik Jaya. Iya. Saiki pitik Said. Ayo. Kablukne. Iya. Jaya. Angakno dadamu. Kenek rapalaning Raden Said gak gembledak ana ing palaganmu tak sembah delamamu. Ayo.
Jangkrik. Wong wis matek kok atik metingkrang. Ketara temen wong nek kelakuane diabarane kok gak ono benere babar bisa. Ngene sumbarmu kaya iso mecahno wesi gligen. Nanging ketaman ajining Raden Said kelakon gemblendang ngene ing palagan. Ayo menungso siji sing ngerusa ning tlatah Tuban Galiyajaya. Ayo mesisan nek ancene sing ngerusa ning tlatah Tuban gak cuma Jaya tok. Ayo gak ono sing hepatine Jaya ki lho, Raden Said putra Adipati Tuban. Abote aku goleki sadulurku Jaya. Tak rewangi mlebu alas, metu alas, munggah gunung mudhun jurang pepasan. Nganti saiki aku isih durung ketemu barek dulurku Jaya. Jaya no endi kon iki? Lah bareng aku noleh ngedul ngetan parane ana tengalas Jatiwangi jebule ana cahya manter sing sak sada lanang dene. Jajal apa kedadiane sing manter sak sada lanang? Jajal tak paranane ana tengalas Jatiwangi. Saking abote goleki sedulurku Jaya, tak rewangi mlebu alas Jatiwangi. Sing tak deleng mau ana Cemalorot sak sada lanang gedene. Iki ana kedadian loh. Iki kok ana menungso sing gletak ana tengalas Jatiwangi. Jajal tak sapa sejatine menungso? Gak liya adikku Jaya. Ya. Jaya. Aku ngerti. Nek kowe mari padudon nanging kowe kasoran yudhan. Ya. Jaya. Patimu dina iki durung pepesten. Jajal. Aku tak njaluk tolong barek pusakaku. Pusaka setan kober.
Dina iki aku njaluk tolong barek sliramu. Jajal. Balekno Sukmane. Adiku Jaya nang ragane. Kang Luko. Untung Kang. Riko cepet-cepet nang tekan papan panggonan kene. Kok coba sak jam kas jelas tumukane pati ya. Jaya. Mulane, Dik, nek kowe metu-metu kandha barek dulurmu tuwa ya lupa. Kowe ngletak ana teng alas Jatiwangi. Jajal cerita, ana kedaden apa, Dik? Kang Luko. Iya. Ya. Pancene aku sing salah, Kang. Aku njal sepuro sak duwe cerita. Aku iki mau mari Pancakara Bandawalapati. Barek pawajan jenenge Raden Said. Sapa, Dik? Raden Said kana siji loro putrane Bupati Tuban. Kedadane kowe mati ana teng alas Jatiwangi. Saiki nang ndi menungsan? Mari mateni aku jas ayu. Jaya. Pompong durung ado jajal. Sumbarono. Cek balik ana papan panggonan kene. Dadi kaya ngono. Iki lho. Masak banget. Hei! Raden Said. Ayo, maju. Nek pancen awakmu putra bupati sing peng-pengan gak tepas apa alsane gendong. Ayo, maju iki lho Jaya. Adep kono wae. Jaya. Awakmu lak wis tumekaning pati. Lak mang. Lah kok delok iki mati apa urip, Pak? Hidak mripate. Iya. Duwe kadikene opo kok? Sampai iso ulya Jatiwangi, Gak perlu kok takon. Sing penting iki dina Kakangku Luko gak nerimano Bupatine Jaya. Nyeluk dulurmu. Sing ndi Kakang depno marek Raden Said. Iki. Yo. Sing ancak. Jajal majore. Awakmu sing jenenge Luka, kakangane Jaya. Iya. Termasuk awakmu sing mateni dulurku Jaya. Jenengmu Raden Said, putrane Bupati Tuban. Bener, gak salah pantun. Kon nek kena tak elingno. Tak umpamane kon tanggulane sing ijo royo-royo. Kon wis tang pati bare adikku Jaya. Kanggone Luka, dulure Jaya gak nrimani. Pompong durung kon tak gawe pati ana papan panggonan kene jajal. Maliyo. Maliyo nang wong tuamu apa di Patuban. Ko Luka. Ojo dianggep Raden Said arek jek ijo royo-royo. Bebasan arek jek mambu kencur. Nek Raden Said itu semani ngadeg sapu jajar marek Luka. Gak
mengkirik ulu cumbuning babar pisan. Ojo kadek trimo sae siji. Nek perlu meni sukut kuban hormat. Wih, Kepanono lu kowe. ojo katik nyandak pini sepo tuban. Cukup Raden Said sing ngadepi loko ana papan panggonan. Nek kon wis wani ngadeg sapu jajar barek luka. Iya. Kacau apa nek? Nek tak petung sarana api. Leren ana anggonmu gawe surana ing tlatah Tuban. Pindho nek anjene loko gak gelem ngelereni tumindake mesisan. Loko apa jaya sing dadi sulame bumi ana papan. Gelem aku anak dapuramu. Loko apa Said? Said. Nek anjene kon wis wani ngadeg karo lukae dadal. Ungalno dadal kene. Iya. Ketiban aji apa mantrane luka gak kebablas depan rumah tak sembah. Iya. Rapalan aji mojo nganti tumpang suh tamakno ana juara garing Raden Said. Sing hati-hati ya. Soroting dewan kok piye? Monggo tak gawe. Ojo gopo sumbar diapuramu, ojo gopo muncrat idumu pendirangan mripat. Nek ajining loko muk tamakno ana jiwa garing Raden Said. Hak tumomo babar pisan. Ayo, bebasan petik tarung gentan-gentan sing ngabluk. Pacul coplok le tanding tumbole tutup. Loko barek Raden Said. Ayo. Tak rapal wajine Raden Said tampan ana jiwa kamu. Parapan aji omongan kamu aja macam. Iya. Ayo. Go! Ayo. Nek wis mari kon sumbari jajal tak sumbarane. Iya. Mundur. Kene. Said. Ojo tinggal lagang colong playu bebasan. Ayo. Nek anjene Raden Said klebu menungso sing kebah ilmune, rumangsa cukup pangertene jajal. Jajal maju. Iki lho, luka mbarek jaya depan ono. Iya. Maju. Wong loro luka antaraning Jaya Maju ana ngareping Raden Said. Kon kena sumbar. Nek luka mati, Jaya isih urip, luka balik urip. Jaya mati, luka isih urip, Jaya balik urip. Nek wong liya kaget nguasno kaya ngono. Ning Silek paningaling Raden Said gak sisip. Awakmu wong loro duwe aji Bandung Bondowoso.
Sagete aku duwe aji Bandung Bondowoso. Mulane sing tak jaluk Balio. Balio kandha nang gerangamu. Nek aku gelem enak dawuhmu. Wong liya kaget wasno awakmu ndek aji Bandung Bondowoso. Ning Raden Said gak duwe wedi gak kepengin mundur sak jangka babar pisan. Ayo ojo maju siji, pokok siji. Maju loro krumpiungan Raden Said. Ayo, aku kok. Awak iki bos tuh. Masih ayo, awi cinta siji. Sing hati-hati pedhot. Kelakon dadi suaming bumi. Aduh. Panas. Said. Aku rumangsane kalah marek kowe. Iya. Nanging aku uga matur nuwun banget dene apa sliramu bisa nyampurnakno uripku. Said mesisan kanggo jembarake kawibawanmu. Aku luka bakal manjing nang baumu sisi tengen. Adikku Jaya bakal manjing nang baumu sisi kiwa. Said mula dina iki jenengmu Raden Said Tambawana. Raden Said ya Brandal Lukajaya, Brandal Lukajaya ya Raden Said. Loko barek Jaya wis tumangkaning padi ning ninggal wekas karo Raden Said. Iya. Koyok-koyok gak sisip panduning Raden Said. Loko barek Jaya iki sak temening wong ati. Nyatane Dek Sirna saka tanganing Raden Said ning tetep kepingin nunggal nyawiji ana jiwa raganing Raden Said. Loko manjing ana bauning Raden Said sing sisih tengen. Jaya manjing ana bauning Raden Said sing sisih kiwa. Nunggal nyawiji ana jiwa raganing Raden Said. Nganti titip jeneng gak liya Brandal Lokajaya Raden Said. Raden Said yo Brandal Lokajaya. Iya. Mula sing apik dinane iki aku tak mulih ngedhep ana ing ngarsaning Kanjeng Rama. Iya. Rem apa? Rem tangan. Aku boyo padha genah-genahe ngono. Sing penting toto.
Iya, tapi awake dhewe ya apa sih tanggung jawab gede lho. Lho iya sip Keadaane tambah suwe iki tambah gak aman. awak dhewe padha karo keamanahe Lah iya. warga. Foto-foto nak ngene montong kamu ya merak-orak ngono. Tapi cara gawe ontren-ontren iku Kok ya meh padha. lah iya. Lah aku ki ya curiga. Lah awake dhewe ku umpama gak nanggone kadipaten. Awak dhewe dipaidi. Ya iya. Iso-iso dipidana awak dhewe. Ha mangkane iku awak dhewe ki ayo bareng-bareng nang Kadipaten Tuban. Iya. Sing intine yo nglaporno kejadian-kejadian iku. Iya. Awak dhewe njaluk Nek gak dilaporno yo awak punakamu. dudu. Hei. Men, damen. Amen sih. Jenenge Wul kawul. tak keplokane. Ya apa yo miyah iki? Sing nyeluk kok kene nek iku putumu. Ha kene. Nang kene tak garap. Barat gerep Sok maksudku. Nggih. Kono kejlungup kok kali. Ga iso mulih kon kok. Meneng, kono. Mandek. Balaban. Ya bongkok. Mesti kale ngomong iku lho, kale ngomong. Kon takku sing takoni sim. Ya, takonono. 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 Takonono lho. Nakone keroyokan. Ngono. Dewi. Jare kok nglakoni. Ya takonono. Kon tak takoni. Kon tak takoni. Kon tak takoni. Nakone kok. Jaremu kok nakoni. Ya iya sing genah. Oh. Waduh, blek wae waduh. Jare sing genah. Sing genah. Awakmu celula-celuk, apamu sing ilang? Duitmu ta. Kok apamu sisi wong wis ditekem yo gak ngarai ilang gocoki. Lah tak kono wong kene lho ditekem ngene mosok rogur. Tapi lek celula-celuk ngene mang. Iki ngono yo gak lim-liman tapi wis koyo ngono iku lho sip koyo sip. Kon kok tak tuyu. Ngene lho takon iku. Awas tiba. Lho. Kok ngono yo iku lho. Awakmu iku lho goleki apa? Sing ilang apa? Sing ilang ku apa? Hai, apa? Nggih. Pek kelangan duit. Kelangan duit awakmu. Ngomong terus terang do. Kelangan apa? Sumpek, Pak. Ulang. Sedih. Tapi kula nggih seneng ketemu PRP niki dagelan. Lho gak iya. Ayo. Kula terhibur. Terhibur. Iya. Wingi gak terhibur awakmu. Wingi gak budal. Terus sedih ku mikir apa? Susah, susah. Yang sepuh kali kula niki dipejahi. Punya kula sedowo ya dipendem. Lho wong. Oh, lah ya jebol arek iki. Kaget kok. Kula dieret-eret. Dijambak piuk-piuk aku. Ayo. Kula badhe badhe Dipeniteni. Oh, dicucuk. Kok iso dicucuk. Lah ini gak dicucuk. Kok lu ayu to nek perkosa yu. Apa padha ngono kok perkosane dhewe. Canggon. Kak Diprawoso. Prawoso. Sing prawoso sapa? tapi nggih dereng sampe Oh. kata sing didodo peksa. Cuma kudu sampe kejadian. Lah slamet. Terus Awakmu Nanti niku kula niku sumbah yang berandal. Yo aku iki berandal lho kok Jaya.
Ya Raden Said. Raden Said ya ndalu keju. Iki termasuk padha karo iku. Padha. Sumbar nek merawak ya ngono. Kumpung ngawak. Awak dhewe rono nek gak nggawa seksi awak dhewe. Ya, sik niki percaya iki minangka saksine. Ya, Lho. Awakmu ayo bareng aku karo Demang Markasim nang Kadipaten Tuban. Isine nglapor kejadian iki njaluk jejeke keadilan. Ayo. Ayo. Pinten dinten iki lho ramane kok mendel mawon. Sajake kok enten sing dipikiraken. Mikir napa to ramane? Coba sing jenengan pirsa. Pancen bener omongan sampean. Sedina rong dina iki aku susah. Kaya sampean iki ya wis ngerteni. Sakwise aku nyekel pedang pangwasa ana ing Kabupaten Tuban, akeh brandal ngejusek ninggal. Lah kaya iki mang putramu Raden Said tak utus niti pirsa kahanan para kawula. Nganti sepine kurung nganti suwan ana kersane. Lah iki lho sing tak pikirake. Kamangka niki jelas ana salah swijine menungso sing ora nrimakake yen aku pedang pangwasa. Sajane iki wis suwe. Jalan hutang adi. Biasa iki kudu saiki ora wani. Wong sing nang pasar saiki ora wani nang pasar. Amit Gusti, kula ingkang sowan Gusti. Demang Bogel iki iki bekel Markasim. Kowe ora usah wedi. Ora usah gugu. Awang Kadipaten Tuban iki dibuka. Nggih. Kok dungaren kowe iki? Sewu Gusti. Iya. Nuwun ngapunten ingkang kathah saderengipun nenggih kula matur mbok nggih wonten Prababakan ingkang kula kirang nyeceki teng manah panjenengan. Amargi kula nar pajeke warga kula niki dereng jangkep ugi kathah sing dereng bayar. Mula saka niku kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Oh, dadi semaya. Nggih. Lah, kowe Markasim kula wis sami pajek dereng bayaran. Lah sing nomor loro lah kula mriki niki wau wonten radosan kepanggih kalian lar SD niku. Bocah wadon iki pun kangge dikiambuk kemawon supados pangertosan panjenengan supaya aku paham. Loh, iki monggo. Lah menika kan Kene Mas Gondo, Mas Gondo. Ajri.
Maju ora apa-apa. Nggih, ora apa-apa. Maju ben paham. Sik. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula Romela. Lah. Desamu Kula Merak-urak. Nggih. Iki lak pendudukmu termasuk. Nggih, tak diyonipun sing ngoten. Oh, pojokan kae. Terus lah tujuanmu iki men munggah nang ngene pendopo agung. Ngomong Wis. terus terang lho. Ora usah wedi. Ora usah wedi. Usah ora gopo. Matur bloko suta wae ben aku iki paham. Ayo. sakderenge ngapunten. Loh. Ora usah nangis. Kula menika sampun mboten gadhahi sinten-sinten malih. Lah terus? Griya kula niku diobong. Heeh. Tiyang sepuh kula dipejahi. Lho kurang ajare. Kula badhe ditrawasa. Lho. Omamu diobong, wong tuamu dipateni, kowe arep diprawasa. Bah, Punten sadherenge Gusti. Brandal-brandal niku wau ndamel sesumbar. lho sumbar ya apa rumelah? Ngeten. Heeh. Yo aku iki Brandal Lokajaya ya Raden Said. Raden Said Brandal Lokajaya. Tenanan. Kowe iku ora aku ora Gusti Kepati nggih Gusti. Mengaten sumbaripun. Romelah Nggih. ana ing Kadipaten Tuban sing jenenge Raden saiki ora ono maneh. Yo anakku yo putriku. Lah kok kowe kok ngomong kaya ngono? Apa kowe iki apa salah paham kok nane? Ngapunten Gusti Kepati. Kula mboten nyermes napa semerap nek Raden Said menika putra jenengan, tapi mengaten sumbaripun. Tenanan, termasuk awakmu iku. Amit kula ingkang sowan Gusti. Lah iki. Tenanan yo. Termasuk kowe iki paham karo Raden Said. Apa aku Raden Said? Loh. Kowe. Yen kowe iki tak deleng rikutmu dewan, ambakmu dengosan kowe iki. Kowe iki lak jaga lombong. Nggih, Terus ngeten Gusti. Kula tak dereki nggih. Sampai teken Joko Lumbung. lho iya pancen iya. Terus Kandung. heeh. Iku kok sering icat. Lho, kok gelek ilang piye? Lah kowe iki jaga apa kowe iki turu? Boten kula tinggal keliling teng pojokan mriko-mriko ngoten lho Gusti. Terus Karena nggih kula konco. terus nyatane kon balik. Balik pun mengo. Lah iki Nggih. terus termasuk kon iki tanggung jawab ndolek maling. Nggih. Kula tanggung jawab kula semerang. Lah termasuk awakmu iki ngerti ya sing nyolong. Nggih. Sopo sejatine sing nyolong, Sopo? Nggih ngapunten lho Gusti. Iya. Kula sakderenge kula. Bloko Suta wae. Nggih. Pun buka kali kula lho nggih. Ora. Nggih ya. Nggih ngapunten kula semerap piyambak. Iya. Nggih boten enten tiyang rintu kejabi Raden Said. Raden Said. Nggih. Nek pancen awakmu ngerti sing nyolong Raden Said, timbalan Raden Said. Napa? Timbalan. Ayo. Ngomong ojo katik mencela-mencil nek Raden Said tak takon gak nyolong tak gimer ndasku kono. Wong jaga lumbung ora tak. Amit kula ingkang sowan Kanjeng Rama.
nyembah sungkem kunjuk dumateng panjenengan Kanjeng Rama dalah Kanjeng Tampan ora liwat puja pangestun Kanjeng Rama. Tampan ana nggih ya. Gegrawalan anggen kula nampi kula pekek wonten mustaka kula mugi saged dados cimaing gesang jiwaraga kula. Iya. Wonten wigatos menapa Kanjeng Rama? Panjenengan menika nimbali Raden Said wonten ing pendopo Tuban mriku. Raden Said Inggih. dalangan kowe kenal kowe. Doro Demak Iki kalian Doro Bekel. sebelahe bocah wadon iki. Kawula dasih. Ya. Kowe ngerti Inggih. Napa? para Demang mudhun nang ngene kawula cilik padha munggah ana ing Kadipaten Tuban. Iki padha lapor yang ana ing Kadipaten Tuban iki akeh brandal ngecu sak penunggalane. Iki pisan. Sing nomor 2. Iman. Di Joko Lombok. Palaporan. Sak jerone lombong gandum sak mono kae ilang. Kowe ngerti? Ora ana maneh sing nyolong ya kowe. Said akonono. Amit sewu Kanjeng Rama dal matur. Dibakas siji baka siji Kanjeng Rama. Iya. Sakmenika wonten brandal recu ingkang damel ontran-ontran teng Tlatah Tuban. Terus Sakmenika kula semerap. Lajeng hubungane kalian lare wadon menika napa Kanjeng Rama? Lare wadon menika dinapakaken kalian brandal ingkang damel kisru wonten ing Tlatah Tuban menika Kanjeng Rama. Ardi Prawoso sing nomor 3 omah diobong wong tuane dipateni. Lah sing mateni gak ono maneh. Sinten Kanjeng Rama? Ya gak ono maneh. Alaparane bocah wadon jeneng Romelah. Ya Raden Said Brandal Lukajaya Raden Said. Amit sewu. Kamangka ana ing Kadipaten Tuban ya ora ono maneh, Nger. Saiki ya kowe. Wis to. Akonono. Amit sewu Kanjeng Rama. Kula tak tanglet wonten ing Iya. Coba takono. Bocah wadon. Aku melok takon bare awakmu. Awakmu matur ana ngarepe Kanjeng Ramaku. Diprawoso marek brandal sing gawe ontran-ontran ana ing Tlatah Tuban. Awakmu ngomong brandale gak liya Raden Said. Awakmu aja gawe omongan sing gak benar. Ngapunten saderengipun Raden. Brandal menika wanci ndamel sesumbar brandal Lokajaya ya Raden Said. Raden Said brandal Lokajaya. Ngapunten kula mboten semerap nek panjenengan menika putranipun Awakmu ro temen. semerap. Awakmu gak wau. Boten panjenengan brandal Lokajaya nggih Raden Said. Amit sewu Kanjeng Rama. Iya. Umpami bocah wadon iki kula prawas. Kula mikir Kanjeng Rama kula dos pundi nek sampak wilang wonten ing kawula dasih. Kula mboten Kanjeng Rama. Umpami kula merawaos bocah wadon iki. Saestu mboten Kanjeng. Said Inggih. sing korban iki enek. Seksi yo enek. Kowe kok dik ngakoni? Kok dik mokal? Nek kon ngaku buwi iki, Mbak. Ayo. Akono. Sing nomor 2, lombong sakmono gedene, barange mbok mencep-mencep. Terus mbok kuras, mbok timbang. Mbok gawe dasarmu apa kon? Nggih. Umpami beras wonten lombong, gandum sak panunggalane menika kulaken. Nah, lak ngono. Kula ingkang mendhet menika sedaya. Terus ana endi saiki? Sampun telas Kanjeng. Lho. Kok iso telas iki lho? Terus mbok cokno sapa? Sedaya menika kula paringaken kawula dasih Kanjeng Rama. Nggih kawula cilik. Kula menika rumangsa kedodot batin kula Kanjeng Rama. Tlatah Tuban kondang gemari palo jinawi Iya. ning tasih enten kawula dasih kirang sandang. Nggih kirang mangan Kanjeng Rama. Oh, dadi kaya ngono.
Dadi donyane wong tuamu sing ana njero lombong iki mbok kuras, mbok dom-domno kawula cilik sing kurang nyandang kurang tangan. Ngono to? Menika leres Kanjeng. Oh, Ngapunten. Said, Inggih. ramamu sing nyekel pedang pangwasa ana ing Kadipaten Tuban. Ya, kowe tak anggap anak-anak, tak anggap kawula-kawula. Lajeng Redene awakmu iki wis nyimpang teko tatanane ramamu. Ayo, minggat. Minggat. Ayo. nggih. Upami Kanjeng Rama ngersakaken Raden Said oncang saking Kadipaten Tuban. Nggih. Kanjeng Ibu sang putra Raden Said pun temepun pangestu Kanjeng Ibu. Pancen kowe sing salah Raden Said. Kowe iki padha memirang-mirang ramamu karo Kanjeng Ibu. Wis tangger, aku loro kowe salah ya, Nak. Ngapunten kakaten. Raden Said Wis kowe aja ditinggal. Aja nang ndi nang kene anak Kadipaten. Boten. Kanjeng Kanjeng Rama Rama diku yo apa sing matur sampeyan iku? Wong arek kaya ngene nyimpang teko tatanane ramamu. Ben aja ngono ta lah iki ngono. Putra panjenengan ramane. Masih anak nek salah tetep salah. pun talah Kanjeng. Ayo, minggat. Kanjeng Rama pun ngersakaken Raden Said medal saking Kadipaten nggih, mboten apa. Said. Said. Mandek. Rungokno kuping. Romamu kepingin ngomong pisan kas. Kon gak oleh mancik ana ing Kadipaten Tuban. Nek durung iso goncangno temboke Kadipaten Tuban. Sampeyan iki ya ngono. Wong wis ketok salah, ya wis salah. Delengen demang bekel padha ana ing kawula cilik. Wani munggah ana ing pendopo agung isine kala. Ngerti ya? Demang bekel. Markasin. Mudhun nang ngene romelah. Kel. Pendudukmu takon ana siji-sijine Kel ya. Barang apa ae sing dicolong karo Raden Said ya putraku. Tulisen rekapen ya engko tak tironi. Masih awakmu ya ngono sing penduduk bebasan edom bundel ae sing dicolong Raden Said iku tulisen. Tak ijoli ya. Romlah nek perkara omamu aku sanggup gawekno ya. Nek perkara wong tuamu iku nyawa lho ya. Aku gak iso ngijoli. Tak ijoli donya wae. Piye? Sanggup? Kaya ngono. Ya wis. Nek pancen awakmu gelem, Demang. Saiki kowe ya. Ya, hati-hati lho ya. Romelan tekan ngarep. Soale jaman saiki gak kenekan, ya. Lah, ngono. Sing hati-hati nggo arek wedok. Ngeten iki ya napa ya ramane kene kepireng kali rasa wulan. Ngene, Bu. Pek menawa rasa wulan iki takon ya kadange ya dulure Raden Said. Sampeyan iso kudu kumbi. Sebab iki wade, ya. Wade ngene. Nggih mestine tanglet ramane wong menika. Kanjeng Rama ugi Kanjeng Ibu Sing kumbi lho kula ya. ingkang sowan. Ojo sampeyan dodono nek sae dinane iki tak tundung saka ing Kadipaten Tuban, ya.
tas wae ngomong karo ibu. Iki lak wis wayahe panen. Ibumu iki mau njaluk kalung diroto gedhe. Ora ana tamu. Nggih kula ketireng niku wau suarane kok rame-rame ngoten lho Kanjeng Rama. Lah iya ibu. Ibumu arep takon. Ngono. Saestu ta Rama? Iya, Nduk. Ngapusi kula kok. Ora, wong anak kok dirapusi. Lah sakniki Kenawon ramane pas Piye? jenengan tutup-tutupi nggih niku semerap. Jenengan Broto Sito mawon. Ya, Rasulan. Pancen ing Tuban iki ana peranatan. Ya, ana hukum. Hukum iki kanggo njaga kawibawane telatah. Ya njaga kawibawane Kanjeng Rama. Hukum iki tak lakokno sing adil pancen. Barang wis mlaku ana menungso sing dadi pepalange Kanjeng Ramamu. napa Kanjeng Rama? Gak ana maneh siji. Ya Raden Said ya kadangmu dhewe. Dina iki tak usir saka ing Kadipaten Tuban. Lah napa Kang Mas Raden Said kok diusir Rama? Salah napa Kang Mas Raden Said Rama? Ngene. Tas wae Demang bekel mudhun ana ing kawula cilik. Padha munggah ana ing Kadipaten. Omahe diobong, wong tuane dipateni. Bocah wadon iki arep diprawoso. Gak ana maneh sing prawoso ya dulurmu Raden. Apa padha gak pirang-pirangake Kanjeng Rama? Kira sewulan mboten percatos Rama. Nek Kang Mas Raden Said lakone sing ngoten Wadon ya, Yes, Bu. ngene. Lho omahe karo ibu. Anake Rama iki kuwi loro. Kowe karo Raden Said. Nek pancen Raden Said iku cara ngono minggat sok ing Kadipaten Tuban. Wis ana benere babasan wong lanang ombo cangkae kuwi. Wis kuwi kok omahe. Wis ben. Oma karo ibu. Wis. Lho. menika nek Kang Mas Raden Said Rama. Ulan. Napa ngeten iki ramane? Ngancani dulur ki ya. Iya iya. Tega lorone gak tega. Lah nggih. Anak loro padha minggat kan. Ya wis ngene. Ayo didungan. Kono dalan ojo nganti kono. Ya, ayo didungan. Kanjeng Rama wis tega tegel barek Raden Said. Nganti aku ditundung saka dalem Kadipaten. Kaya-kaya aku wis gak diarepi anak barek Kanjeng Rama. Kamangka tumindakku nyolong bandane wong tuwa tak wehno barek kawula cilik. Sing kurang mangan sing gak iso nyandang ning kabeh ku mau miturut Kanjeng Rama gak bener. Walah iya ta. Ning sadurunge aku oncat saka dalem Kadipaten, Kanjeng Rama ninggal wekas barek Raden Said. Ojo bali-bali ana ing dalem Kadipaten nek durung iso goncangno tembok Kadipaten.
Apa sing dimaksud Kanjeng Rama? Kang Mas Said. Kayak suarane adikku Dimas Aku Rasaulan. melu, Kang Mas. Iya. Awakmu kepingin melok mbari Kang Mas Raden Said. Walah Dimas Rasaulan kadangku sing ayu. Pancene sedulur ketok kunir iki kaya gawe sok kual genggang serambut bebasan. Kecili awak dhewe dileleting barek Kanjeng Rama Dalabiyo utawi Kanjeng Ibu. Dimong dingoni nganti gedhe sepure. Ning Dimas Rasaulan. Nek awakmu melok Kang Mas Raden Said iki apa wis mok pikir? Sampun Kang Mas. Sampun kula mikir pokoke kula melu Kang Mas Raden Said. Kula mboten purun bisa karo Kang Mas Raden Said. Kowe mangerteni anane Kang Mas Raden Said metu saka ing dalem Kadipaten. Ngerteni Kang Mas. Tapi kula mboten percantos nek jenengan lakoni kados ngoten niku Kang Mas. Iya, Dimas Rasaulan. Nek awakmu gak percaya barek tumindake Kang Masmu iki wis ana benere. Awakmu ket cilik barek Kang Mas runcang-runcung riwa-riwi, awakmu ngerti karakter Kang Mas. Uga Kang Mas Raden Said ngerti sejatining Dimas Rasaulan. Ngene Dimas. Ning nek awakmu kepingin melu barek Kang Mas Raden Said tak jaluk ojo. Sebab apa? Kang Mas Raden Said mlaku sak mlaku ora duwe tujuan. Mlebu alas metu alas, engko nek awakmu dipangan sato kewan sing ganas ya apa? Dimas kan wonten Kang Mas Raden Said. Dadi kula manut mawon Kang Mas. Pokoke kula mboten purun bisa Kang Mas. Dimas Rasaulan kadangku sing ayu dhewe. Awakmu tetep meksa kepingin melu aku. Walah Dimas. Nek nguasno luhmu dleweran ana ing wandamu Kang Mas kaya gak tega Dimas. Dimas mboten tinggal Kang Mas. Ning iki mbebayani kanggo awakmu Dimas. Awakmu tetep kepingin melu marek aku. Ngene Dimas Rasaulan. Awakmu tresno temen marek Kang Masmu Raden Said. Dimas tresno larang kali Kang Mas Raden Said. Awakmu temen-temen kepingin melok Kang Masmu Raden Said. Sadurunge awakmu melu. Nek anjene awakmu tresno temen barek Kang Masmu Raden Said, umpama Kang Masmu duwe penjaluk ngono, awakmu apa gelem nurut? Purun Kang Mas. Purun kula nuruti. Jenengan iki penjalan apa mawon kula purun nuruti Mas. Ngene Dimas Rasaulan. Kang Masmu metu saka ing dalem Kadipaten nganti tekan papan panggonan kene iki mau. Gorokane Kang Mas rumangsa ngelak. Koyok-koyok garing, ora ana banyu ingkang mlebu ana ing sajroning lambe. Dina niki aku dolekno banyu. Nek anjene Dimas Rasaulan tresno bareng Kang Mas Raden Said, aku dolekno banyu, engko awakmu tak oleh melok aku, ya. Janji nggih Kang Mas. Iya. Dimas Rasaulan pasti tinggal nggih Kang Mas. Enggak, aku
tetep abot marek dulurku. Iya. Nek ndelok Dimas Rasaulan kok ngono, atiku rumangsa gak tega. Ning nek Rasaulan melok anggon kula maku tansah dadi sesrimpeting lagu. Walah Dimas Rasaulan sing gedhe pangapurane bekne awakmu balik mrene Kang Mas Raden saiki wis ora ana ya Dimas. Kang Mas Raden Said. Iki panjenengane Kang Mas. Sampe menjadi ceregane ngading Mas Samulan. Kang Mas. Kang Mas Raden Said aja ditinggal Dimas Kang Mas. Rasa bulan tomat Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Wit iki dina sekabehing para wali ing Pulo Nusantara padha kumpul ana ing Ampel Demtok. Ana ing Srasan Agung Ampel Demtok kabaring para wali kang padha kumpul. Ature Kanjeng Sunan Ampel. Ing tanah Pulo Jawa kudu ana jangkeping wali songo. Wali 89 kang tinari kang jembok. Kang diaturake marang Kanjeng Sunan Ampel. Ora ana kajiban ngopadi jangkepe wali mung kejaba. Makdum Ibrahim ya Sunan. Umpama aku ora bisa ngopadi jangkepe wali ana ing tanah Jawa. Mendah dening aku kedu dening Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Awet iki nyocok kahanane ing Nusantara kudu ana wali 89 kang ing kono aku ora bakal selak apa kang dadi atur Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel wis matur marang aku. Merbawa sesa becik lan alane jangkeping wali mung aku kudu bisa nindakno pakaryan. Umpama aku ora bisa nindakno golek jangkepe wali 89 kang tinari ing Jawa saka ing tanah Jawa. Mendah dene aku kena dukane Kanjeng Sunan Sepuh Sunan Ampel. Iya. Najan dikaya apa kabeh ki mau mung pakaryan kang tak tindak. Aku kudu nyuwun marang ngarsane Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Supaya aku bisa nindakno apa dadi ature para wali ing tanah Jawa. Dan aku nyelaki dawuh Kanjeng Sunan Ampel. Aku ora bisa. Kudu aku golek jangkepe wali 89 kang pirariane tanah Pulo Jawa.
Rupane babar pisan. Gak ana sodagar sing liwatke. Apa wis krungu goboke? Nek alas Jatiwangi kelebu alas Jati Peteng kene darani gawat kaliwat-liwat. Jalma mara jalma mati. Sapa sodagar wani mlebu ning alas Jatiwangi? Katik gawa bondo donya. Lho, entek bondo. Madeg. Wong tuwek. Iya Kisana. Awakmu sugih kendelwane ana mlebu alas Jatiwangi. Apa sing mok kowe? Iki kang aran teken. Iku tekenmu. Iya Kisana. Dinane iki tak jaluk. Weh, no mari aku teken. Aja Kisana. Iki teken kanggo gadinge aku ku tindak polah menyang ndi wae kudu nganggo nggawa teken. Sing tegese Apa? nek nyekel iki kudu tatak lan sing temen. Aja nganti silak saka ing tindak lakune Kisana. Saurus. Tekenmu mok klepet nganggo mas koyo ngene iki. Padha marek buka meripatku kudu njupuk teken iki. Kisana. Tegese kowe iki butuh donya lan bondo. Iya. Nang sepiro regane teken sing tak gowo. Lan kowe butuh bondo lan donya kang luwih akeh tinimbang teken. Kae lho jupuk donya bondo. Yo. Bondo donya iki ngomong kowe. Kanggo sapa wong kowe? Kanggo kowe Kisana. Kanggo aku. Iya, iya. Kentak jaluk oleh aku mok wae bondo sing luwih gedhe. Iya. Nek ngono tak jupuke yo. Jupuk Kisana. Temen atine wong kowe. Teken tak jaluk oleh aku diwehi donya bondo sing sakmene gedhe. Iya. Lho. Wong kowe, balik. Awakmu sugih kendel mbujuki mari aku. Maksudmu Kon teken tak jaluk gak oleh. Aku mok wae bondo donya sing luwih gedhe. pancen bener Kisana. Nyatane tak jupuk. Tak delok ketok emas gedhe, tak jupuk. Nanging tak buka wujude godhong laras. Kisana. Godhong klaras iki arane saka gedhang. Iya. Gegetane urip peteng lan padang. Aku takon marang kowe Kisana. Wong urip kuwi enak endi peteng sepisan ning padang selawase, apa padang sepisan peteng selawase?
dateng sepisan padang selawase. Iya Kisana. Terus sing kok maksud? Kowe sik muda tumaruna. Sora ora dikaya ngapa nanging ing tembih kowe ing sepuh bakal nemoni mulya uripmu bakal bisa gayuh kamardikane uripmu Kisana. Yen kowe nomor ora gelem sora tuwek besok kowe bakal nemoni sora Kisana. Cukup! Aku gak butuh ceramahmu. Iya. Sing tak butuhno bondo donya emas pecis rojo, Bro. Yen kowe kepingin mulya urip, yen wayah lingsir wengi ndonga marang ngasane Gusti Allah. Gusti Allah wis dawuh ana ing surat Al-Mu'min ayat 20 yen ora salah. Utuni astajib lakum. Menungso, sira njaluk marang ingsun, bakal tak wulungi apa kang sira jaluk nanging kowe kudu ikhtiar sak isih ndonga yen wayah. Ceramahmu gak dijabahi. Nyatane glodhok ora ing jagat iki muni dadadadadadad. Terus kowe duwe penjaluk apa maneh? Aku tetep jaluk teken. Sing wujude mok pelepet emas iki. Nang pira regane Mas? Yen kowe kepengin roh Mas pecis raja brana inten lan griyan. Kae lho jebul. Kon tukang sulap, iya. Tak delok wujud emas, ning tak jupukno mburi. Wujude kolang-kaling. Kon wani goro bare aku. Nek kon wani goro gak gelem ngekekno teken iki, ateges wani mati. Kolang-kaling ku minangka kanggo tandha syarat-syaratane urip di sana. Menungso kudu eling marang ngarsane Allah. Apa wae kang mbok tindakno kowe kudu nyebut asmane Allah. Merga menungso ora adoh saka sifate Allah. Mula ana tetembungan Allah iku adoh tanpa mengenan cedhak tanpa senggolan. Gumantung tanpa centelen. Iku sifate Allah lan menungso. Mula kowe kudu eling di sana. Cukup! Wis bolak-balik awakmu ngomong bare aku pitutur sing koyo ngono. Kabar pisan gak tak gobres. Mula dina iki oleh gak oleh tekenmu kekno aku. Aja Kisan. Aja mbok jaluk teken kang tak. Nek anjene teken gak oleh tak jaluk, mapano diapuramu tak babet gulumu mati ana ing papan kene. Syahid. Lho. Kowe dudu putra sembarang. Kowe ana ing alas Jatiwangi tumindak undang sir saka angger bener. Kowe mung gawe kapitunan ing dening liyan, mung kowe golek donya bondo kanggo nguripi uripmu alam donya ning lali pungkasan. Ilingo Syahid. Wong kang sinebut manungsa manunggale rasa-rasane manungsa dadi siji. Ana krasa rumangsa pangrasa dirasa. Nek kowe dijiwit wong loro aja njiwit marang liyan. Yen kowe kadhe njiwit wong jiwiten awakmu dhisik lara apa ora. Yen kowe dijiwit krasa lara aja njiwit marang liyan. Setya marang sak padha-padhane ngawurip dikaya nyetyane awakmu dhewe Syahid. Wong tuwek. Awakmu ngerteni nek sejatine aku iki Syahid. Kowe dudu putra sembarangan. Kowe putrane wong tak tedhak rembesi wadu. Kowe putramu ningrat. Yen tumindakmu candala ing budi, mendah dening kowe bakal kena ucape para kawula dasih. Mulai semake kawibawane wong tuamu Syahid. Ya.
Rek, tambah suwe tambah ngabang no kuping. Nek, kon wis ngerteni aku sejatining Said. Terus aku gak sida mateni awakmu. Gak. Sebab apa? Nek kon gak tak repati. Metu saka alas Jatiwangi. Wurung tan wurunga. Awakmu ngobrol nang wong nek Said sing dadi brandal ning alas Jatiwangi. Said, aku ra wedi mati. Awet pati uripe manungsa gumantung saka miyangsane Gusti Kang Yasa Jagat kang paring linuwih. Sapa wae ora bakal ngruwi ana ing telung perkara Said. Tekane dodo tan tekane rejeki pungkasane pati. Iku resane Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Kowe ora bakal ero Said. Terus dina iki awakmu tetep tak pateni. Aku ora bakal cilak yen kon kate mateni aku. Aku nrimo. Ayo, mapano dapuramu. Iya. Sadurunge awakmu tumekaning pati ana papan kene, aku pengen roh sejatining awakmu so. Yen kowe kepengin ngerti aku kang aran Pak Dum Ibrahim, jul aku Sunan Bonang. Ora, Said. Aku ora bakal mateni sapa wae manungsa kang tindak candala budi marang aku. Mulane aku ketemu awakmu iki ditemokno Gusti Allah ning kowe kudu eling. Dawuhe Allah, wal insanu minal khata wal insanu minal iman. Sekabeh manungsa gak tuput saka lali lan keliru, Said, kecuali wong sing iman. Mulane Said, jajal ngadka sawuntara kowe. Kowe aja nyembah aku, nyembah nang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Ngapunten ingkang kadang. Iya, perkara kaluputamu bakal tak sepuro Said, apa sing dadi kekarepmu. Kandha kanthi walaka marang aku, Said. Kanjeng Sunan, Iya. umpami kula dados muridipun panjenengan ngoten dos pundi Kanjeng Sunan? Ora apa-apa, Said. Yektine yen kowe ikhlas lair tumusing batin kowe dadi santriku. Nanging kowe kudu tuhu bekti apa kang dadi perintahku, Said. Inggih, napa ngendikanipun Kanjeng Sunan kula sagah nglampahi. Kowe jago nindakno pakaryan apa kang dadi tembung ucapku, Said. Yen ngono ranting ana ing papan kene, Said. Inggih, Kanjeng Sunan. Said. Sawise aku mundur saka ing kowe, pentung kang tak deleh ana sak pinggire kali kena kesaput dening Sang Sambirana padha sumiyak kaya dening ana wahaya. Iling-iling Said. Inggih. Pentung sing tak deleh kudu besok ae nek ana rejaning jaman. Aja arane apa-apa aneneno dalan Sunan Bonang. Said, Inggih Kanjeng Sunan, dos pundi Kanjeng Sunan? yen iki dina kowe duweni kekarepan kepingin dadi santriku. Ayo ana kewajibanmu jagon penungku sing sak pinggire kali. Ngoten Kanjeng Sunan. Aja nganti kowe gugur yen durung tak gugurake ya Said. Inggih. Enggal tindakno Said. Nek ngoten tambahipun pangestu Kanjeng Sunan. Tak idene kaya dene banyu mili kablabaran bumi suci Said. Said. Muga-muga wae kowe dadi menungsa kang duweni wibawa besok ing tembe. Kanthi ucapku kowe gelem nindakno pakaryan njaga penthungku ana sak pinggir kali. Iya. Muga-muga yen penthung iku guru nganti ndak parani kowe aja nganti gugur Said. Tindakno kanthi walaka ya Said.
sesek kene. Gale iwak. Riko iku anyar repot cak. Kene lho, Ji. Karo nono pisan ya. Awakmu lak urip kecilik sampe ngene iki lak go kene iki. Iya. Terus apa? Koyok waktu lan iki. Biasa iwak sak ngono kae. Tapi nyatane bandina iku gak kaya iwak. Heh? Wedi, iwak wedi karo sapa, Nduk? Iki lho tak kono Mbah Joni iki lho. Lho, oh nggih Mbah. Sesepuh kene Mbah. Mriki Mbah. Apa? Sayange gak gitu mikir. Gitu lho. Itu ah. Iya, krungu. Jenju ngono nek gak gidok. Gitu bisa. Gitu ah. Iya. Nek gak gitu lho sakno rek kok mangan kerupuk. Mbah pripun Mbah? Niki keadaane kaline niki lho. Kaline. Apa? Iwake sepi. Nang apa mang delok? Iwake sepi, Mbah. Iwak iku gak kudak ngawur. Lho gak semaur iku. Aku lho krungu. Oh, Krungu lho, krungu. iwake lho sepi, Mbah, iwake. Lho, nah kan mang apa mrene? Lho, apa mrene dolek iwak, Mbah? Sampeyan wis kene iki gawe sesepuhe desa kene. Takoni Takoni temen kok laporene. Aku iki sumpek bandina iku biasa oleh iwak, gak oleh iwak. Aku bener sesepuh kene. Heeh. Aku iku turu tok ya mangan bendina ya gak apa-apa. Lawang ceritane ngono. Lawang Riko mangan bendino, mangan turu, gak iso gede-gede. Lho pancet. Lah iya. Kabeh padha ngomong. Ya, Saben liwat kene delok nduk pinggir kali. Iku lho, sakjane ngono apa? Mosok iwak ngene iki. Nek diarani watu ket biyen gak ono watu sing kaya ngono. tengah kali. Rutak gak? oh iku ya nek gak rupa genderuwo. Ya, Gendruwo, rupane gendruwo ta Riko? gak ero. Lah kok ngene iki. Lho, kemarin ya ana setane. Patung ta, Lho. Pak? Patung ta apa iku? Sing reksa desa kene. Boten mangan. Sampeyan iki apa sih? Gak ero aku gak ero. Aku karo tok ae. Ya apa? Takono Wan. Garek kabeh bendina kaya ngene terus kedadiane ya apa? Sandang panganku ndolek iwak. Ya engko dicoba nang ngono. Yo alah, Apa nek dicoba? Ayo, dicoba kalau iwak. Arek-arek iki gak ono sekolah iwak, Mbah. Iwake ku nyengit kabeh, Mbak. Sampeyan parani. Delok engko lak iwake lak gemrudu. Delok. Yo ngrotok Riko ngono. Ana iwak nggo sepeda. Lho, delok engko lak gemrudu. Wis ngene lho, nek tak pikir-pikir. Lah nek bendina iku ngurusi watu utawa sing mbau reksa pinggir kali kono, percuma. Tuwas diomong ae. Tapi Lah tak dheweke lak gak ganggu karo awak dhewe, ya penduduk kene lak gak ganggu sih. Tapi mosok Riko iku gak mikir sak joge ana watu iku mbok watu mbok apa? Mbok sing mbau reksa dusun kene. Lah mulane iku Gak oleh iwak, Cak. sautara iku gak usah ngrembug iku. Pokok awakmu aja ganggu-ganggu. Sebab mbok iku mbau reksa, mbok watu. Sing penting ayo iki dina ndolek iwak. Ya apa carane iso oleh iwak supaya gawe sandang pangan ngene. Ya. Masalah iku wis gak usah dirembug maneh. Ngono ya. Cek bendina gak ngomongno watu dan apa-apa lu bingung aku jadi. Saiki wis Saiki ngene ae. Permisi sik. Salam. Ya, uluk salam. Sing barso kene engko dene mbake rezekine muncul. Ya alhamdulillah ngono lho. ngono ta. Iya. Ayo regawe dhewe. Ayo.
rikala semono aku duwe santri. Tak kongkon jaga tekenku sak pinggiring kali. Iki wis suwe ngawasi ana 3 sasi. Jajal tak gugurne. Assalamualaikum. Kok iya ora bales? Assalamualaikum. Yo ora bales maneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan. Said, iki dina kowe kudu gugur saka ing pertapanmu. Kowe mrene Said. Aduh Kanjeng Sunan. Kula mboten kiat Kanjeng Sunan. Brangkang apa ra iso? Aduh abot Kanjeng Sunan, mboten saged niki Kanjeng Sunan. Iya ta Said. Pancen kowe wis 3 sasi ora tak badat. Ning aku tetep ora tega. Iki nete dawuhing Allah. Aku kudu bisa kowe tindak rene, kowe bakal tak wenehi tambah ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sabda Allah kun fayakun wis manjing ing pangucapku. Pangucapku sabda cipta dadi ing ciptaku dadi ing karsaku. Ya ingsun lanange jagat Sang Arjuna sewu cayaku mengewu. Sapa wae kang nduluruh jabang bayiku kabeh. Sing tak tuju padha jublek angen-angene mati rasane bingung leleng adon lara wuyung. Nurut sak ucapku sak karepku. Kun fayakun. Said kowe bakal tekan ing ngarepku kene. Main jati kaya wingi-wingi kowe bisa sowan ana ngarep jajal jeneng sauntara. Said, inggih, aku percaya. Kowe bekti marang guru. Apa wae ucape guru kok tindakno kanthi ikhlas sing batinmu kowe nindakno topo ing sak pinggire watu sing suwene 3 sasi. Kowe cek badan. Inggih, Kanjeng. Minangka tandha bektimu marang bapa. Kowe njaga pentung ana sak pinggire kali. Gandeng saka jumbuh kekarepaning bapa, Nger. Inggih. Kowe bakal ndak kandhani sak untara jeneng Said simpen. Kowe bakal tak wenehi juluk Sunan Kalijaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.